Aha şunları şunları yapalım şunları. Lan! Bin lan arabaya! Bin lan arabaya! Lan! Bin lan arabaya! Bin lan! Bin lan arabaya! Lan bin lan arabaya! Kardeşim! Ya biz adres soracaktık tabii abi. Bin lan arabaya! Bin lan arabaya! Bin lan arabaya! Lan! Bin lan! Lan ben! Durmuyorum! Lan bas bas. Lan bin lan arabaya. Bin lan arabaya. Bin lan arabaya. Selamun aleyküm kardeşim. Bir dakika. Bin lan arabaya. Bin lan arabaya. Bin lan. Bas kasa. Lan bin ne bin mi bin lan. Bin lan arabaya. Lan bin. Lan bin dedim. Lan gel buraya lan. Sen lan. Bas kasa. Lan bin lan. Geç söyle. Bin lan arabaya.